luar biasa. Amin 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Neng kene iki Mas. Nggih. Mujudake satu kekompakan sing bener-bener nyawiji antarane BP dan SGI. Nggih leres Pak. Ning kula lak kepareng dereng joget ta Pak? Oh ento. Nggih. Ento. Nek boten pareng dereng Iki nek ditombo mambri. Ya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya kalau Dadi jarang mendul mambri. betul nopo-nopo, kabeh kali gandengan iki. Iya. Mas Minto, Iya. dalu menika momen yang membahagiakan, Betul. momen yang penuh berkah, momen yang penuh dengan syukur. Dalu menika masyarakat tumplek-blek, alhamdulillah dipun ridhoi, dipun berkahi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, Ya. dipun paringi padang jinggelang tanpa mudune toya. Iya. Insyaallah Wah. sedaya cinatet ngamal jariyahipun mliginipun mboten kok tingkat desa, ning tingkat dusun, tingkat RT, insyaallah cinatet ngamal jariyahe kagem tabuhan ing bidang wonten akhirat. Ya Allahumma. Allahumma amin. Mas fokus gawe senenge wong sing dorawuh mirsani ana ing sumber sari. Alhamdulillah. Kula niki kaya-kaya anu Mas Minto. Nggih. Jan kaya-kaya kesirap Bayu Ageng. Saben-saben wonten pengetan bersih dusun mesti tinimbalan tuh mboten keri, mboten luwak. Iya. Wiwit saking mrika etan lepen nganti tekan mriki Nah, perubahannya maju banget Mas. Alhamdulillah niki sayek saeka kapi guyub rukun mriko gumolo nyawiji ya tetep menikmati sing ngajeng lenggah duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Niki menandakan bahwa masyarakat wonten ing sumber sari Sari Kendil. Mojo Kendil yang selalu mengutamakan harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan masyarakat wonten ing Mojo Kendil. Kejaba saka kuwi Mas Didi sing dadi gumunku ing atase 6 RT bisa ngangkat kahanan sing kaya mengkene ora mung di wayang urip ning kepara sadurunge wis ana agenda sing wis di Riki niku janipun payangan kudu malam Jumat Mas. nggih. Kula wadalu nggih tetep dipun gelar wayang kulit. Nah, panjenengan malam Jumat nih gandeng aku main ning Bantara njur diutur ning mujudake kabeh dene bengi iki diparingi terang. Amin amin. Kula nganti Mas kula jok kluthuk ning niki alhamdulillah dalu niki nggih saged sowan. Nah, Kula delok sumunar nggih mboten, cahyane nggih beda. Mripat kiwa tengen yo rate akur. nah. Iki didamen wong ra sehat to Mas. Iya. Mboten. Kalau menang kan jadi gandengan ini kancane iki ngomong mrene kan yo melu ngomong nyaut ke piye bunjake. Aku wis mau menang lho, Bos. Niki delok selaning selah. Mboten lho. Oh. Dadi mboten kok niki cuma ngocok mboten. Niki ngerti aturan, Pak. Oh, ngono. Kula kali panjenengan ngomong terus niki meneng. Mungkin kula memangan sidang niki meneng. Jadi kawruh wis mundak ning ngono. Mungkin kula momen kali masyarakat meneng. Wong niki dasare ndek penyakit gendeng kok. Mboten. Ah iya. Dadi lho ra cengengesan bayaran puluhan yuta kok ki guyu tok iki lho. Aku jare no main bengi iki no aku jare ora semangat aku. Sing mirsani mawon semangat kaya ngeten kok yo. Aku iki bengi jare no sing arep-arep main ning Mojo Kendil iki ya. Nggih. Jare ora karo Pak Pinto. Loh. Ini yang menjadi amanah itu Mas Minto. Jare sak golek iki manggung karo Tulus aku. Kayak ngono atimu tulus niat. Mambili tulus ki wis malah Aku wis kangen karo dalan metik. kowe ngawur. Mas tulus ki paribasan kuwi kanggo kena dalang danyangan ya kuwi. Lho mambi kok mayang sik udane kok ngentekne dhek. Ngono. Mas Minto. Wah iki. Abi to. Wong iki nek janji nepati. Nek kaya kula kan direk menjauh. Kula niku omah kula iki Pak Pinto. Kula niku ya ngronggot Tanjung Karang dadi kula niku kaya main ning omah kula dhewe. Nek omahmu meronggo iki dasare opo? Lho, rumah saku anggere manggung omahku ku yo kene, aku ning kene iki sprek kancaku yo ning kene iki. Ning kula biyen ngrutus kok ngendi-ngendi, tapi dalam sejarah hidup saya niku nuwun sewu. Ibu kula niku mbah kula niku yo ning Ronggo Tanjung Karang mriki. Pojok. Pojok. Oh, Mbah. Mbah
Mari kula main mriki nang sewu. Kula niku ora gumun, ora paribasa kaget, terus ora kaget. Niki kula niku padha karo ketemu dulur-dulur kula. Saestu. Ning mbah kula niku teng mriki rene nyambut gawe ning kecamatan. Heeh. Nah, Dia nyambut gawe ning kecamatan. Keluargamu ya sik ning kono ya. Sik dados Wakapeda. apa wi? Jabatannya tinggal dari kecamatan itu dados Wakapeda. Wakil kepala lho Wakil biasanya. kepala. Oh, Wakapeda niku wakil kepala penitipan sepeda. Niku Wah, tukang parkir lho. Rupamu koyo pentil ngono kok. Ngomong-ngomongnya tukang parkir orang Wakapeda. walaupun tukang parkir, tapi kita harus menggunakan bahasa yang elegan. Ya isa elegan iki nek umpama ngerti pecele metu lah ya seneng to iki. Ih, Mangsane Jadi mbak Klo ini mriki. Nah, Jadi terus? mriki niku kaya maklo Pak Mirya. Saestu. jadi kabeh wis rampung. Pun selalu sedaya kula niku. Kula niku malah sing saniki duwe pacar teng mriki, tapi pun boten gandeng. Tapi niki kula baleni mulih. lho, Duwe pacar ning kene, saiki ora gandeng ning dibaleni Kula neh. baleni mulih. Sopo? Kali Yuni sing di toko menika, Yuni sapa to? Yuni Rodol di toko. Yuni wae ganti. Sing duwe toko sembako kuwi lho. Kek iki kurang gawe apa wong kono ki paling ora ki duwe toko, duwe usaha, lah usaha iki apa kowe? Lek duit ngono ta. Wong Tresno ki ora ndelok saka profesine, wong Tresno ki ora ndelok saka jabatane. Ha terus, Lho, terus saya lho, wong Tresno ki ora ndelok saka rupane. Mergo ada pepatah mengatakan bahasa Inggris itu beautiful because of love. Wah. Loh, tak delokan lho. rupane yo ciduk jeding ngono dadak. Itu tindakmu ya. Loh, gini bener. Kae itu. Gini bener. Itu mbak itu. Wis sakarepmu. Loh, dadi wong Mas Minto ki dalam sepuh. Mbok jak ngomong bahasa Inggris ki yo sok nok sok ora. Loh, lek wong ngomong Jawa ki biasane iso diarani minto katon kencana, kencana katon wingko. Anak kowe kencono katon telek kuwi kok. Lah kencono iki kencon. Lah iki kemah wis sok kencono tak mau. Kowe ngomong piye? Ngomong piye? Itu katon kencono. Lah iki kencana katon telek. Ngomong-ngomong soal telek. Napa? Wong ki luwih aji telek tinimbang ngono lho, sing tak omong. Lek ngomong telek, sing tak omong jaman saiki koyo wong iki koyo telek. Lah ngopo lho? Lho iya, saiki tak takoni. Wong menangan karo wong apik karo wong elek. Menang wong ndi? Wong apik lho. Salah. Wong apik iki nggon sosialnya ya mesti ditanamkan. Selalunya mesti ditandur. Belum memperhatikan orang lain. Prioritas utama berbagi kebahagiaan. Kuwi lek wong biyen. Ning lek saiki mayoritas apik karo elek ki menang elek. Saiki tak takoni. Soto sak baskom karo telek sak sendok. Kowe ngomong soto rasa telek apa telek rasa soto? Iki lakon opo nek. Coba. Kok soto iki barang iki lho. Wong apik karo wong elek menang ndi? Ya menang wong apik. Mboten mesti, Pak. Tetep menang wong elek. Iki contohnya koyo soto sak baskom karo telek sak sendok. Dengan lek mangan soto rasa telek apa telek rasa soto? Ya terus soto rasa telek. Soto rasa telek. Berarti menang apa nih? Menang telek. Menang telek. Ya ora? Ya bener. Lah, menungso ki saiki akeh ngono. Apik karo elek, apik sak gunung, elek sak sendok sing didelok eleke dudu apik. Lho, lo seti telek. Demok lawani ora wani. Kowe wani iki ditelek. Iki benggal. Halo. Iya ora? Mulane dadi menungso. Trenek ya kok telek rasa soto ini ya. Kira bener, mesti soto rasa telek. Baru tahu man soto rasa telek. Ya. Saat ini kalau tekoni, Nah, jalan telek. terus Saat ini kalau tekon Asman jelas itu Minto. iki minta dari sono. makan kesukaan apa? Betul. Pecel. Pecel kali soto enak udin. Ini nak betul minggu aku. Saat ini kalau tekon mulai soto karo telek enak udin. Ini nak soto. Berarti tahu ngicip telek. Lah ngopo ta wong klon-klon makon sok. Ya, tapi tak kono kuwi piye? Jelasno to. Mas Minto ki sehat dalam diet normal lho. Soto Kira-kira mati. makanan kesukaan apa? Makan Pecel. Pecel. Pecel kali soto enak udin. Enak betul. Mergo tau rasake Pecel tahu ngicipi soto. soto. Betul. Kira mergo iso beda nih. Saat ini kalau takut yang jenengan. Nah, Pecel karo telek enak udin. ini nak soto. Nah, berarti tahu ngicipi telek. Ini.
berarti awakmu menjelaskan seperti itu lebih jelas penjenengan, luwih ngerti sampean, luwih ngerti rasane jenengan timbang aku. Loh, kok kalau niku nek informasi kok jenengan. Ora ngono kuwi. Ini berarti kena diteliti secara akademik, secara IQ, SQ-nya itu beda. Mulai yang dirembung nek kula babakan situasi Pak. Mulai sing dirembung iki babakan bedane dagelan intelek karo dagelan telek yo ngene iki. kula niki saudara ini dagelan telek leres jenengan. Lha iso? Sing dipikir mergo telek. Ora mungkin kok. Loh, rene dhisik. Yo. Pangapunten Mas Bimo. Panjenengan lenggah wonten provinsi pundi? Jawa Timur. Jawa Timur ingkang lenggahi wonten Pranatan Pusat Jawa Timur sinten? Kofifa. Lho, cerdas. Pangapunten lenggah asli domisili pundi? Rejo Tangan. Kabupaten Tulungagung. Tulungagung. Jenengan ngaston napa? Lurah to? Heeh. Lah sakniki kula tak pengin tangkep. Jenengan dalu iki suran daerah pundi? Sumber Sari Mojogendil. Sumbersari Mojogendil. Mbah Lurah sinten? Ndak apa. Mbah Lurah kami tua. Ya Mbah Won. Bahwa sakniki Presiden Republik Indonesia sinten? Prabowo. Wakilipun Brian. Cetul. Ayo sampean. Ya. Lungguhmu ning ndi? Bentar. Bentar. Bupati. Wali kota, aku ning kota. Kowe ning kota. Wali kota Blitar sapa? Ibin. Pak Ibin sing tak takoni. Wali kota Israel sapa? Ora mudeng to Mas iki. Ora mudeng. Ora mudeng nek tak takoni ora mudeng. Nyun pangapunten Mas. Panjenengan lenggah wonten Jawa Timur to? Jawa Timur. Wakilipun Ibu Hajah Khofifah sinten? Sing saka Trenggalek Nggih, iki. nggih. Aku ndak apa. Asli. Ambil. Lho, iki lho cetok, jajal kowe nek ngerti. Wakil Gubernur Pakistan sapa? Sing ngerti sapa? Berarti iki lho, pikiranmu telek. Ora mungkin. Telek kebo apa? Wekom. Telek wedhus? Sintil. Telek pitik? Bencong. Nek telek cepet lho. Tak takoni dong. Wali kota gubernur Israel karo Pakistan ora mudeng kok. Nggih to Mas? Iya. Iki jenenge ora cetok. Tadi mana? Mas Lulu. Wong iki mangan waras sesuatu mau ning buri kuwi metokne apa? Kita widu. Heh? Iya sih dipikir kok. Wah kaya sing tak kali kowe. Kowe ngomong aku ora aku. Nggih. Lah lagi nang gake buntu. Terus Nek kono nek telek. Kowe balik apa nek kono? ayo balik no. Lah kowe arep mbok piring go ngadi telek. Iku kita makane iki. Beda. Wis iki wae apik-apik ning balik mbok salahke tak ning kono. Nek kono mbok tunggoni wedi dengan kancane. Wah, iki termasuk wong loro iki dagang telek. Kowe iki lho ning nuwun pangapunten Mas. Iki arep mbok ngomong kaya ngene iki aja diambil dari sisi negatifnya. Betul. Tapi sisi positifnya bahwasanya desa Mojokedil menika dusun Mojokedil menika warga masyarakatnya saya kolkapi gelar budaya tradisi kanggo mereki bumi. Muga-muga sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ing dalem menika didone bilahi dicedhake rezeki. Nah, mulai nek tembange genten. Bersih desa kuwi padha karo sedekah bumi. Ya gitu, enak enggak? Nah, Kan ora sedekah bumi karo bersih desa meh padha, ngerti? Bersih desa padha karo sedekah Iki bumi. pinter iki. Iki salah. Aku iso awakmu ku lho. Lho. Nek aku iso Mas Minto nggih saged. Sampean kuwi lho. Apa balan? Lho iya lho. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Pinter. Lho. Sak pinter-pinterku ya tetep sampean melu pinter. Sedekah bumi butuhke syukur marang mring Gusti. Lah iki lho. Wah. Aja lali bengi ki nderek memuji. Memuji. Nah, iya kuwi lho. Gelar wayang menika budaya tradisi. Lah iya ngene lho karepku ngene iki lho. Lho. Karepku ngene, ayo padha ngerti para kabeh para petani. Tani. Nandur gabah muga-muga ndang dadi pari. Yen wis dimasak tuwi jenenge ngono nasi. Yen didahar muga-muga dadi gizi. Tole jahe nak jahe jatuh jahe ji untuk jahe kan nopi batu ane siji. Tole
lali budaya diuri-uri. Uri. Nggak suwi. Aku Iuri-uri budaya kimen lestari. cak Mas Winto, cak ini loh, cak ini loh, cak karuan piye enak iki to. TikTok enak iki to, nyaut to. Wis sesuk dandan Petro ya, Le. Ayo belajar. Piye? Aja lali budaya diuri-uri. Dimen budaya besok bisa lestari. Dilo. Ora lali nimbali seniman, seniwati. Nimbali Pak Dalang asmane Ki Mimpi. Kita mimpi. Nimbali Dalang ini kok garwane iya Bismillah. Kita mimpi. Rapopo aku dialah-alah rapopoane wis anak piwalse. ini garwane buri. Tolong saya tak jatuh janji untuk cari banyak. Oke, tak ada sini. Tolong cari tak jatuh janji. Matur nuwun sedaya masyarakat dalu niki. Ya, ingkang sampun sedaya madhep mriki Ora lali insyaallah berkah ting Gusti. Mergo ngrungokke hiburane SGI. Iki lho ketenan kok. Ngerti SDI ora? SDI iki sus gede Indonesia. Ya ilmu kuwi. Sekar bagul. Lah iya senengane kok susu sing galonan ngono lho. Aku contohnya sak piro kuwi. Kula dongake sedaya kathah rejeki. Ora lali bakul-bakul ditukoni. Ditukoni karo rombongane Pak Minti. Pak Minto SDI. Oh iya. Ditukoni rombongane Mas Minto SGI. Oh iya. Sampeyan Aku kelingan Minti ya. Muga-muga bakul kabeh sambel kai. Tak dongake bengi iki akeh pati. Tolong saya gede cilik enom tuwa do mirsani. Tak dongake Gusti Allah yang berkahi. Ora lali sing sepuh-sepuh yo nekani. Tak dongake kabeh bisa munggah haji. Amin. Mergane apa kok kabeh do mirsani. Mergo sinden SGI lek wis tuwek tak pateni. Aja mbok pateni jog klutu kegelem nampani. Kowe tak dudoi tindakanku yo sing gedhi. Kenapa datang duting kuwi lho? Najan gede pisawang cantik sekali. Memang dia itu ya pujaan hati. Jangan lupa nanti malam ditemani. Aku ndak ngemoni mergo iki koyo buta gigi. Tolong saya nak saya. Kiki ngadep coba. Nah, Mbak Bibi karo Mbak Kiki. Nah, coba. Tukejo klutuk rene yo gak iki. Aku nuwun sewu tak sanding karo Kiki. Aku
Tumbok gandeng karo sindel kuwi. Tak salah kok iringan gedine koyo sapi. Lah aku di darat kowe mesti marah. Alah mboten Pak, kok marah karo wong gendeng. Iki yo gendeng kowe. Aku gendeng. Lah aku gendenge dulu kok. Ya ora sapa yang mulai gelem. Lha iki mau. Ya ora iki. Kan soe. Kan bawa ya. Najan sapi dijual mahal sekali Karena sapi kalau dimakan banyak gizi. kalau dilihat dari belakang besar sekali Kalau dilihat kayak motor Suzuki. Kasih lo David kayak apa 10. apa sih? Kamu sama Masa aku kali ini? iyalah Mas Minto itu yang sudah Amin toh. menjadikan Paman partner. iki aku. Nah itu Ngene ngono ning kene awakmu iki kemlagian dadi karo sutradara gitu manut. Aku penak oleh koperasi merah putih. kalau kok Aku lah MBG. Yo, MBD bermanfaat lo Mas sama noe. Nambani wong, lho nak cah cilik-cilik lo ndak sangu luwe padha wareg. Ya aku. awak cilik yang digandeng kok enak tenan Kangen. yang mampu bareng di sawang iso sarimbutan ngajak sarimbutan Itu lah itu. Tiba ibu Jumi mana guna gareng. Kacau, aku ki kangen lho. Ki kangen lho. Paling jaya gula gareng tontonmu paling jaya ini kan lho Aku malah kayak gini mainin bola waktu. Dek, kamu bisa berdua nyanyi ya, Dek? Bisa. Nah, iki kembang kulo diaturke iki Mas ini Assalamualaikum Bu Tani kula panitia nyuwun berkahipun panjenenganipun Bapak Sudiko anggota Dewan, Bapak Joko Kades Kalianyar supados kembangan wonten sasana suka mengki sakderenge beliaunya mudah panggung kembangan kagem jenengan Dek, siap letak gandrung kalian untuk iki. Mas, Dalem. aku kok milik pisang tong mbok jenengan pendetne. ini pisang ini dhuwur tok muni pisang apa wong mak kelip Sudah. Ya bapaknya ini empane kering ngoten lho Pak. Yuk, aku karo sampean iki kurang apa to, Nduk? Julek gemati to Mas. Gedani gedang ijo. Gedang iki gegayane Padang, ijo kuwi iki wis ijo. Jodoh, aduh so sweet banget. Saka tuh. Jangan kayak anak ketek. Ya ampun. Padane oh gitu. Aku ya. Muni ngomongnya aku juga tersinggung. Lah sing sini ketek gede udah buruk. Rusak no. Lagi banget. Manis banget. Iya dong Mas. ngikut jaluk bujake Mas kejam. Anu nenek Albi itu ya. Oh, anak dia ngejupuknya loh. Ya, begini. Masih aku ini Kamu kok pengertian Sedih ya Mas, sedih ya. Saya bukan bakal sama kamu. nah sayang istri makan pisang isinya gini, mbok gue tolong berenang nih berenang gua mau panggil tuh. bukannya ngomongin di emoh. Bayi ya kau. Nanti dah bukan. Bener. Gua pun tak sempat. ya wis aku bojone berenang gedang coba Tak sampai lagi ya deh. Iya, karena aku sembelit sayang, jadi aku ingin bisa. Aku ini bosok sembeli itu. Gak bisa ngising. Masa sih dia ayo begini dulu ya. Kamu ini mau nggak jorok-jorok apa ini? Saya tuh susah deh. Ya tadi aku tak bilang sembelit, gak tahu.
Iya, tapi kan ada bahasa yang lebih Gini sopan. kalau pacaran sama Pak D, gitu aja nggak ngerti. Orang dia harus sabar musik. Bahasanya yang selalu sih. Melo kabur. Ini apa? Bidang rupanya hirang. Ini bisa. Kayak gini hijau. Aku ireng ini. Masa ini sama orang cilik ini? Kita ngepok. Mau nak cilik kau? Cilik aja bergizi. Masa nak gendut? Maksudnya tenggorokanku ki lho. Lagi nek sakjane wetengku kok ada. Mulai tak lagi gede, awak menarik sembeli. Ya maaf, Mah, apa? kurang gede. Maaf. Apapun. Kalau arti ental pelku. Ini dia pelari sirkus. Ini. Iya iya. Banyak membeli kapsul. Dawang ayu. Dalam kan Mas. Oh, nek dino-dino kok iki jam. Papu janing ati. Kaya Oh, gini. ngene wong nandang asmara Ini aku berbuat seperti ini dengan istriku itu menunjukkan bahwasanya cintaku dan sayangku itu seperti itu. Sayang aja omong-omong aja. Aku sayang banget. apa waku dewe aja mau ngene aku guru-guru nakal yang unggul aku senari enak sih aku sing kakek Oh iya iya iya. Kok aja kayak gitu? Apa? Dia ini gak telak. Ayo mau pakai mau telak. ayo terusnya dulu Duh dewa Jawata Waktu Jawa tolak kuwi. Duh dewa tawon kung. wah kira tawon tawon ini untuk keri Lah ya kok toko keri aku jadi untuk lewat minta. Sopo sing ngomong rantu begari. Bangke. Wong arep untuk politik. Nang arep untuk tutuk. Anak tawon arep untuk tutuk ning pupu. Ora sida untuk. sebabnya mas Anak sing luwih gedhi. Ya wani. tawon ini nah saat itu pun kempes Ya mit, kamu salah mit. Pipit. Pipit. Inggih Mas. Senajan kau gede awakmu. Inggih. Kuwi padha karo gedene rasa tresnaku marang sliramu. Oh, ayo. Ora ana wanita liya sing tak tresnani ning donya iki mung kejaba kowe Cahayu. Orang apa sih ya Mas? Paling basane maja kendel iki dadi Dadakan sih, sesi. dadakan. Aku ngungkapne rasa tresna marang kowe Cahayu. Pipit. Enek wong ayu kaya ngene iki. Sausé aku ning ngarepmu, kok aku pengen. Pengen banget ngono. Aku ora pengen banget mergo ayu iki paling basane wong iki mung sawetara wong sak menembane ora ana sing ayu kejaba mung kowe Cak. Aku tresna banget aku. Aku sayang banget. Tenang ya Pit ya. Aja kok tinggalne ya Pit. iki lakon apa kan rayu iki kedawan dagang ngensik ngono lho ini sakset ngono tas ngono lho Tinggal kene Pit. alah kok dadak nyatu kayak nyapa to kok Loro. Wantul lah saya.
Wong iki koyo aku. Nah, iya. Nggih Kang Mas. Ora ono apa-apa. Kami tua. Oh. Kene anggaran jasa lajeng. Oh iya. Jangan malah kayak patung recopin. Udah berarti. Aku yang ini salam neng TV tuh. Ngapo? Kayak sales Trimos. Saya tidak ini. Nggih. Iya. Tuh, cek kan dulu. Terus. Mepet toh. Kurang mepet. Bapakmu kok angkat berdua. Kuwi ora ngendok ini pas metu. Doro dewa Jawa Takun Ulah sombring wawa nami. Bukan dilanyarannya ya. Ojo ngene itu kan dhewe ditanggungan dhewe-dhewe kok. Saudara. Ojo mbok ngene ngapa to mbok ngene iki lho. Tapi masih bungu dhewe lho maksudnya. Kuwi padimu dhewe yo. Selain tadi ya. Wah. Aduh. Ngomong padi di panggung ning omah yo mbok rakset. Ya. Ini Dok, dunia sampean ya, Dok. Oh nggih. Tapi sausnya nembang aku kok haus tuh Mas. Ya, Dok. Iki lho Pak Minto. Ya kok semua iki koyo ngono kuwi. Iki lho, cantik itu butuh perawatan. Oh, iya. Tapi kalau cinta itu butuh penghasilan, Pak. Lo ngene iki lho, jangan dulu ning jalan. Minumnya mana? Oh, ini. Ini. Apa ini? Tak suri susu milih. Ini loh. Oh ini sih dong Pak Mimpi. Itu Mbak, mimpi sih Mbak Mimpi ya. Seger banget. Sing dodol sapa sing dodol? Pak Mimpi. Dia ngombe milih. Pak Minto mimpi tadi ngombe milih sing bangi tak mimpi. Nah, Iya. Apa? lah. Sombong ya. Yuran ini gayanya ya jupukno lho Mas. Aku haus lho. Haus. Akal kabeh. Itu kabeh tuh. Sak lo akan sak. Bayu. Ya tuh sapa nggih? Nah, aku lagi kelar ngerti kok kowe. Iki mau menjagani panitia iki kok. Kowe bakul diborong Mas. Apa dibangun Mbak Pipit? Nah, Mosok kan nengak kabeh Mas. Lah kowe bakal ngombe sakmono bane lak sewengi ra. Iki lho, jelas iki lek dagelan sosial iki koyo ngene iki, berbagi ya Sing iki. pangan sosialne lan delok kancane sing wedok. Lah sewengi kok ngombe sakmono lak kasih dene nguyuh tok to iki. tapi kabeh. Ngantek rambut tekne tak cobos uru. Aku beli kablas lho. Oke. Baru kali nek dane lah. Oke ora. Hidungnya ya. Piye? Hidungnya. Hidungnya. Ya tuh. Penonton. Ih, ya ampun Mas, aku jangan kalah sama Mas Kodok dong. Kita itu juga harus validasi tahu. Salah Mas. Aku mau mbokne karo tutup ya, Bu. Aku bangga sekali Mas sama kamu. Cilik-cilik ini. Oh iya. Ih, Mas, kalau ini sendiri-sendiri juga mau. Rasa ngono ditanggap menjalur. Gimana toh? Sing cilik-cilik, awas sing cilik-cilik sih. Ayo gitu. Sing cilik-cilik, kalau cak cilik-cilik ya. Nah, aku nek kuat-kuat yo
Cak hati-hati kok Ibro kan bayar 5.000 sama. Ya le sing cilik-cilik le. Kan cilik-cilik seneng malah besok sok ngerti sunat kalinan diwe Mas Titik sok nganggap Mas Percil karo saya. Oh, sorry. Nah, gawe komek kok. Kalian tak cilik-cilik. Mas, kalian tak cilik-cilik. Kalau cilik. Ini. Uang ini sudah penting ini. Aku juga gak mau kalah. Ini boleh. Aku harus kok. Bakul kacangnya nih di bakul kacang. Aku kalah dagangan mah aku. Ini dikasih. Kita tak cilik-cilik. Nah, Aku Kok bareng terima kasih ratu tulisan. manusiamu karena tak cilik-cilik. kuwi hitungan piro kuwi ya Jal, hitungan. Iki bakul kuwi ya Jal. Hitung Pak, hitung. Wah, Pinten duite? 5.200 berapa dia? Sisa pinten, Mak? Ben itu bisa dulu. 5 menit. Bisa aku pakan, Mas. 5 menit terus saya Pak Milo. Bon, Wis ya sah ya. Wis Piro? 300, proses 300. Larang. Ngurus berantek lho iki. Kok bilang ini ya. kok gaya tampil banget sih manusiamu. Lis, hitungan kuwi piro kuwi? 5 5 duit piro? Sudah 5. Hah? Aku duit 50 iki. Oh, alah. Dua lang sing nggawa duwe ketan. Duit entek digo dadane motor iki. Aku salah kae, bakul iki. Wis barokah. Iki kiai. Kene ditutune karo bakul. Wis niku kari ae tuh berono niku. Kari kudu. Pahala. Titip sampean ku pahalaku PN ngono lho. Ya. Wes, nembang. Bang, ya. Terus lho. Besok kapankah tekan Jan suara mati. Ayo kali. Bojomu ben ayu nih lho. Janti disuntik ben nyati. Irungnya disuntik biar killer. Ini tak tarik benang. Karena ini gulune ben diset to. Kene seminggu bisa tak tarik benang seret, siset. Romulan menurut kene seret tarik benang seret. Kalau benang beda sebab kowe omah. Kulit ditarik seret, siset Kisah tarik seret. Lah kok saya ditarik udule dari bandung ya. Yo beda. Ya. Itu kawan membelah. Besok kapan? Besok kapankah tekan cicit lan wong bagus. Iki bagus tenan. Yang siramu pun apa wae bakal tak udani lho. Sing bakuran pun kudu lintangan rembulan ya cah. Iya, aku simpel kok minta liburan aja ya Mas. Iya. Pindo mimi lan mituno. Setiap ibu Mas. Belum ya. Umpama nah kodo. Kalau bahasa ini gendut. Bojomu basa bawa ambune wong brengdok. Sumpah. Tanpa sasat sara ing jolatri Kari nggon tak terakhir tuh.
nyidam syariat Mbak Wiwi, ini digarap cara keroncong. Dan buku kedua digarap nganggo irama rock, ekspresinya harus ketegal. nggih Nyidam sari. Tidak kalian ini taruh. Keroncong. Ini taruh kotak. Oh iya. Ini khusus spesial bawahmu. Nek kene desaku dhewe iki amung kita rata atas. Oh iya weh. Ya. Spesial Iya. Mengko nek diroke mriki dadi pingin iso lho ya. Bisa piye. Nah, Kan bocah-bocah nganggo kabel. Sudah lah. Lalu kabel. Yo, Yo. Ya. keroncong sih, Pak. irama keroncong. Pak Pengdang. Damel silo, Pak. Mama duk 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 begini. Tapi duk. Ya. Ya, diangkat. Dados.
nek rock iki. Nah, iya. Loh, Rock, harusnya gimana? oh, pamong. Oh gitu. Iya, Oh berarti kudu serum ya mas? Ojo kamu ojo aku pengen ini. Dulu mas aku yang serum. Ini lho ngambil keuangan aja ini. Loh, badan dulu kamu lah. Berarti dia gaya apa ya mbak Dewi? Gini. Ya pada kudu ini nih no. Oh gini. nah ini. Desa iki. Ngademu rono, mojok. Kene. Apa ini? Mari rono jajar. Kuwi. Oh gaya aneh. Ngomongi sampean ki ngono ki dikon goleki bahan di dunia. Astagfirullahaladzim Pak Ya. Astagfirullah. Salah. Boyo be. Yo. Nah, gerane serang Pak. Ngono aja kalah kali. Lidero saja katroyo. Ngono nduk merok lho. Oke. Beda saja kamu. Nah, kalau sudah kalah, wih, ya wih. Itu loh kan atau kalau menek terok. Masa harus gitu. Ini Masa aku Gak boleh bridging. aduh tuh. sing menek dhewe penyanyi Mayang Karawi. Ya coba Bibit, ojo kalah. Sukalah. Betul ya. Ya. Lama kan. Piye? Penyanyi Rocky identik kalau mikir dulu. Ayo ini. Ah. Ini lho, sing lanang rock. Nah. Rambut ora iso. Lah. Kita kurang jelas. Yo, iringane. Beda rasa. Kalau mulai dulu gede muka kayak banji. Aku son tas tabu. Iki son holder karo holder karo bojomu. Stres ya. Kurang rambutnya kurang rock and roll. Rambutnya kurang rock and roll. Gak cocok sebenarnya. Makasih ya. Sip tuh. Ya. Entek lagi. Sangunya ya. Gak tau. Oh. Nah, Ini sana nih. Dok. Enggak perlu dulu. Gua tak gantinya ya, Dok. Oke, nah ini Jawab. sing ngersake munggah panggung diaturi. Nah, menika benakipun Bapak Sudipo, anggota Dewan kalian Bapak Joko Ages Kalianyan. Nggih, badhe pisumbang kembang menika dipunaturaken berkahipun kagem Pak Pardi. Nah, Oke, bener. Bapak Kasuwun, silakan bagi sasar kalian. Para pejabat ini desa lagi tinggal barang yang kami panaku. Sampun kami sudah tiba itu.
kasih masyarakat kami yang ada di Sari. Saya hanya bisa mendoakan dengan pelajaran pada malam hari ini ke depan rezekinya akan lebih beras. Amin. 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 Lebih waras, sugih beras. Amin. Pulau berarti kepengen duet kali Sidian Peninggalan. Monggo derek manggakan. Ingkang piti monggo dan pilih menika apa 50 menika 500 650 menika 250 lah. Menika 150 lho rasa diri menika. Bonus anduk Menika seneng camping. iki meremawon menawi tak. Nggih, nggih. Kelas tunggal. Monggo. Nggih pun derek Terus jenengan semua bapak monggo ingat pundi. Monggo Pak. Coba iku menapa Bapak? Jonggrang. Oh, jonggrang menika kasaken menika Mbak Widya, jonggrang Mbak Widya. Gini itu jonggrang. Akan anyar menika. Jonggrang kok jonggrang niku Bandung Bondo Sowo. Bondo dulu. Nah, yuk, kayak apa? Siap. Jonggrang dados ya. Nggih.
Iki nek kundutan gending podang kuning iki sing nyari-rali anak wedok Mita, nah, Lilis karo Mbak Sulis Eva. Monggo. Kayak apa? Ini ki gayane ngoten iki Mas Lho. Terus wonten papan panggenan piyambak-piyambak. Iya. Dadi lakon teng panjenengan, lucon teng kula kalih Mas. Perkembangan. Gonipun wonten kanca-kanca bareng umur, Pak. Iya. Yo, kayak apa? Podang kuning digarap akustikan 12 dendang duke. Kayak apa? Yuk, langsung Mas.